merpeki marang Bimasena. Iya. Werkudara apa? Ulun minangka dadi sarolan lantaran anggone pukulun ing arang-arang kuwitir bakal nedhake kanugrahan agung kang sebat Prabu Katontoman. Ulun pider-pider angideri ngupaya satriya kang gentur petagine mateng tapak semedi yoga bratane. Mung wae mung jeneng kita Bimasena kang gentur tapak semedine sing ngatasi satriya isih gelem olah tapa brata. Sira kang wis pantes dadi kandhangane Wahyu Katontoman Marga Sina sanetekno ragamu, sanetekno jiwamu. Menengno ciptamu, ulun bakal nurunake kanugrahan agung kang sebat Wahyu Katontoman Bimasena. Mati aku didonimu dene kowe nglantarake kanugrahan aku kang sebat Wahyu Katontoman marang aku. Muga dayang kabeh para kawula tasih ing amarta sumrambah para warga ing laladan macan ing Adirejo maluka macan barang padha ngadani bersih bisa wahan sadranan para warga tansah paringana ayom tentrem bagya mulya kulawargane paringana rezeki kang agung tebih saka memala tebih saka rupita sing kersake padha sira memala ngapan ana macanan Ngadirejo macanan Balpacan sirna ing ukuk. Kula Bimasena mangerti ya tresna apa mangandika dhewe apa mulu. Dina iki ulun minangka dadi lantaran nurunake kanugrahan agung kang sinebut Wahyu Katontoman marang Werkudara. Malah dina iki wis kasembadan Werkudara kayuh muning Wahyu Katontoman. Waduh ngaturaken ageng marang apa pindhan dene Paduka minangka dados lantaranipun tentreming negari sing mawa lan ugi para kawula dasi negari ngamarta ugi tansah manggya rahayu Krisna.